dasku mumet dasmu piye dasku mumet dasmu piye. A few moments later. Kok lagi pengap-pengai wedhus iki, Pak? Ayo utek mobil lah. Luwe ngomong lah pengap. Rapat doyan sih. Ngarit ae gini. Enggak karu-karuan. Ngarit ae. Aduh. Gagal mangan katok. Gagal. Woi. Woi, rene yo. Tuku saya, pas siap. Ngarit teh. Ngomongin ngarit lho. Anak kundaan saiki. Tapi Sendal. ndak apa? Sendal Lah saiki. mbok nemu sendal sapa yang ning kono ya? Katokmu anyar ya. Weh, mending iki kan katon nemu ning dalan iki mau. Enak apa iki? Nani? Anu kayak enak cewek ya. Enak. Enak. Dia balik cewek balik. Nyapa iki kalau urus barang nyapa. Peh, Aku yo pengen rati lho. gak usah tenan ae ngaman, ngomong. Pak, ngene lho, lanang ngene iki, Pak. Pak, Melu urun ae iki. lha piye lho, aku yo pengen kenal lho. Kenal sapa? Kenal cewek itu. Cewek sapa? Lembuk kok ana cewek dan balik, yo balik. Alah. Lah, pramelas niki lho, raine delok pas-pasan iki rada ganteng kok. Iya ora apa-apa lho, Pak Lek. Ya melah nek kancane. Ya wis lah, ngono lah aku tak anu yo dolan dhisik. Ya ora diterima. Aja ngono, Mak. Oh. Susu iki lho. Iki lho, babatan iki lho, anak suwe. Oh, salah. Wala anak suwe. Balik ah. Syukur sumur. Kene wae kene ngobrol-ngobrol karo. A few moments later. Nyapa? Nduk Dewi. Pripun, Pak? Iki lho kenalan karo. Oh, iki lho bocah sing wingi kae balik. Kenalan karo Katu iki lho. Katu. Oh iya, jeneng asline sapa? Ya katu lho balik. Lah iya ya. Kenalan saliman dhisik lho. Peh, masa iya balik? Iya to, Mas. Lah piye? Sak isin-isinan. Peh isin aku iki. Ya rasa isin ta, jare kenalan. Biasane ngisin-isini Lah iya. Saliman kenalan bawaan cocok. Kenalan Mbak, sapa jenenge? Jenenge Mbak Dewi. Mbak Dewi aku anu katu. Kadul. Heeh, wis to. Bos lho. Peh, ngono kuwi lho, penak-penak malah. Wis ora masuk iki. Wes piye ta? Ngobrol-ngobrol kenal, memperkenalkan diri. Wong ndi lho iki balik? Ngono iki tanggane Pale ya. Tangga seberang. Seberang kulon. Ora aku pernah ngerti ya bocah iki. Ya asing ya. Reti ning ndi to, Mas? Wingi kayane go motor karo sapa ya? Ngempleng-ngempleng kayane. Tangga sebelah ae. Apa ya? Kayane iya. Alah iki lho bocah iki. Pak. Lah iki pacarku lho iki, Pak Lek. Piye lho iki? Pak. Jan. Ora ro Pak Leo. Pak kenal Katulik piye to iki? Aku ora ngerti lho, aku ora ono urusan lho ngene iki. Pak, jan sing iki. Karepmu yo piye lho, Dik iki, Dik? Mas nu piye dolek iki ya? Aku ki ora ngerti. Dak piye caremu iki? Cono lho tangan gue. Cono. Cono tanganku. Ora ngono, aku ki ora ngerti urusane piye ngene iki. Lah aku iki ki kowe. Pak, iki lho. Rene iki yo rene. Iki lho. Iki lho Pak Lek. Iki rene. Sampe kenal-kenal ewekku lho.
Niki piye lho Pak Lek maksudnya iki? Yo paling gak ngerti yo. Ku mau timbang gelak kaplok ngiwon ngono. Ah ndak paham lho ngene. Aku ndak paham gak ngerti belas aku ngene iki. Kowe malah nyeneni aku bacon-baconen aku. Wis linggo dhisik. Pak Dan niki yo piye lho Pak Lek? Saiki penake ngene lho. Nduk. Kowe milih sing ndi, Nduk? Iki, Nduk. Aku ra milih kabeh, Pak Lek. Jan. Terus. Wong ya kabeh dong nunggu ya ra milih. Ora yo raine elek-elek lho. Saiki ki ngomong dhewe lho. Bene to. A few moments later. Raine cacah iki elek lho, Nduk. Lah gak enak sing mbok pilih kuwi. Yo ora enak to, Pak Lek. Lek ngene iki carane Ora usah dipilih. Marai Deng ala. Kowe akar iki karo iki ya. Undur ya. Ora usah ngono. Balik belok kanan Aku kurame. karmu. Wah. Balik wis ngono kuwi aku mobil wasian. Balik. Balik ora baca-bacaan ora apa-apa. Tenan aku ki. Ngopo? Baca-bacaan. Propeda ini. Balik. Ini ya mau. Wis ajan, Bu.